Kajeng Nabi kesusu nyugoi tamu. Sing nomor loro kesusu nikah no anak wedok nek wes wayai. Sing nomor tiga wa kodo udah ini kesusu nyauri utang. Bapak ibu tulung jenengan nek gadah hutang tulung dan disauri. Kesusu nyauri ini ku termasuk hukum e sunnah. kok langsung meneng cepi podon dua utang tuh Kesusu nyauri utang. Bapak Ibu, akhir zaman niku tangga karo wis ora padha gelem utang-utangan. Senengane utang, utang dhuwit manak. Tangga karo tangga wis ora gelem utang-utangan, senengane utang bank titil, bantet, pinjaman online sak piturute. Padahal enten hadis najan dhaif, dienggo paweden-paweden kula njenengan. Sapa so, mung utang dhuwit ribawi. maka dosanya lebih besar daripada berzina dengan ibunya sendiri. Dosa memakan riba itu dosanya lebih besar daripada berzina dengan ibunya sendiri. Tapi saya mulai diremehke, ke karo wong. Wong-wong ning warung-warung do gampang muni, saiki nek gak duwe utang duit mana nyambut gawe gak semangat ngono modele. Iki sing lanang kok tambah pucet tambah pucet. Pangapunten, Bu, njenengan kene apa tek gak gelem ngutangi tangga? Padahal ngutangi tangga niku ganjarané padha karo nyawang kakbah, 18 derajat. Nek nyawang kakbah, Ka'bah ganjarané 20 derajat, ngutangi tangga ganjarané 18 derajat. Tapi saiki jarang tangga gelem ngutangi tangga. Bu, njenengan tek ora gelem utang tangga kene apa? Angel nyaure Wong wirak sing ngutangi, nek ora gelem utang tangga kene apa? Ora diparingi. Perkara nek wayahe nyaur hawa dawat la. Nek wayah utang grise. Nek wayahe nyaur la. Wong kene ya eneng model ngoten niku. Wong iki saiki teko maju setunggal nggo contoh Nek wayah duwe duit, duit, blonjone neng maret maret kono kae. Nek wayah orang duwe duit, duit, utang toko ne tonggo. Digarap nge tonggo ne toko ne mendak terus mati ngoteng. Makanya rien enten ulama, kalau ngefan sama ulama nih. Jenengi khotib al Baghdadi. Khotib al Baghdadi ini seorang kiai, seorang ulama, tapi juga seorang entrepreneurship, seorang pengusaha. Teng putih-putih bapak ibu, teng sae niki enten duite. Kangge napa e eh, nek ana tangga nglentuk ditakoki lek kok nglentuk nggih Pak Kyai butuhan kata mboten gadah dhuwit iki lho nyoh iki lho tak utangi mana Pak Kyai Kyai kok nganakno dhuwit ora nyoh nang digawe kok kok nang disaur sailenge ngoten Tanggane numpak bighol ketoke nglentuk ditakoki kok nglentuk kak nggih Pak Kyai butuhan kata mboten gadah dhuwit iki lho dhuwit lho dhuwit ngoten Khatib Al-Baghdadi Teng riki nggih enten sing model ngoten niku <laughs> Suudon, orang kok jajal wis buk darani. Suatu saat khatib Al-Bagdad niki sakit. Dua minggu sakit Bapak Ibu, mboten enten tangga kiwa tengen sing purun niliki. Piyambake atine latifah, artine niku lembut. Susah matur kalih putane, nak. Pripun, Bah? Aku kiwong wong e apik ta nak? pripun bah lah nek wong apik na loro rong minggu tonggo tiwa tengen mesti podo nilii lah aku ki loro rong minggu nak gak ono tonggo sing nilii jangan jangan aku ki wong sing kelakuane elek sekedap bah nek menurut kulo mboten enten tiang saya kata jenengan sekedap pulau tak tangkle tonggo kiwa tengen pinggir rumah ditakoi kali guseniki, niki dalam gus jenengan mboten mireng nek abah niku ne, gerah ya kurungu gus gak kurung piye lan jenengan nak mboten nilii Gus, kula mireng apa jenengan gerah niku ati kula susah, Gus kepingin ndang tilek. Tapi nek arep tilek isin Gus mboten mentolo kula. Lah enten apa to lek? Lah pemente lo piye? Wong aku iku duwe utang ora iso. Nya, pinggir rumah ditangleti nggih ngoten, pinggir rumah ditangleti ngoten ternyata sak kampung niku sedoyo gadah utang kali Khatib Al-Baghdadi niki. Bah iya Tiang-tiang niku Bah mireng jenengan gerah atine do susah. tapi ini Arab nilai ini kumbatan mentolo lah apa apa nak ternyata bahasa kampung niki sedoyo gadah utang kali jenengan ya Allah nak gara-gara utang nyebab no terputusnya pahala ya datil marit gara-gara utang nyebab no terputusnya pahala Nili imong loro Nek ngunu nak pripun bah maghrib ki umum kening masjid Neng musala, neng embong sing rame, neng warung-warung sing rame umume sapa wong sing duwe utang karo khatib al baghdadi bengi iki lunas. Walah wong sing ning masjid krumpung penguman lunas, wiritan ya banter. Alhamdulillah, alhamdulillah, banter. Sing ora ning masjid ning perapatan krumpung maneh utange lunas langsung cocok iki. dalu niku kuwatah enggang nili al-Baghdadi saking kata ini ku sampe lawange sempal lah iku utang ora gelem nyaur nyempal no lawang mulane tolong tiang riki tolong jenengan nek kepengin utang boten sah bank titil boten sah teng pinjaman online sing ribawi tolong tiang riki nek kepengin utang teng Pak Lurah mawon nggih Wah, seneng wong kene Pun Allahumma shalli ala Muhammad. <tik> Mangke nek ditangleti bapake dugi dalemku ngaji apa? Ngajine suwe ta Sedelok bah nek ngajilah ngaji apa? Nyauri utang. Kesusune nyauri siji. Kesusu termasuk sunahipun kanjeng Nabi, kesusune goy tamu. Sing nomor kalih kesusu nikahno anak wedok nek wis wayahe aja sampe tuwa-tuwa nemen. Kanjeng Nabi dawuh, sira rukum uzabukum. saelee-elee siro kabeh yaiku wong sing ora duwe bojo. Saelee-elee wong mati siro kabeh yaiku wong mati sing ora duwe bojo. Mulane teng mriki enten Mas Joseph ndang nikah Mas Joseph. Joseph anake sapa? Joko Kasep anake sapa Joko Kasep. Nek ana Mas Joko Kasep ndang nikah, saelee-elee wong yaiku wong sing ora duwe ibu ibu prawane ndang digriseni. Ngene lho. nikah niku gampang kok ora oh sah golek ayu nemen-nemen rapopo nikah itu nek sampean golek cantik padha karo dewi kanjeng nabi rapopo tapi cantik iku ana loro kang siji ana cantik sebelum menikah nomor loro ono cantik setelah menikah cantik sebelum menikah niku mesti perkara keturunan bapak yang ganteng ibu ayu anak ayu bok nikah Bok nikah bocah ayu nek gak bok siripi pupuk nganggo kebahagiaan, bok si rame nganggo kemakmuran ora bok bahagia no atine, ora bok ayemke uripe. Ayu kaya apa bok susahke tambah susah, tambah susah, tambah susah mundak kuru mundak kuru terus watuk-watuk terus mengi-mengi mati bojomu. Ayu kaya nek bok susah, yo tetep elek. Tapi nikah biasa wae, bapak ibu eh, biasa. terus dua anak biasa sekolah sanawiyah ora primadona sekolah aliyah SMA yora primadona kuliah yo biasa buk nikah buk bahagia no buk cukupi buk ayam no buk jak rekreasi dapur cukup kasur cukup elek okoyok pom ndak burus ndak burus ndak burus muda ayu ndak ayu ayu ngoten sampai konconi reoni gawok kabeh kue kok kaya dewi kaya yo ijo Lah kok muda ayu men lho, sing lanang sapa? Mane kok kon dhuwur ngeten iki ketawis, Pak. Sing buthek-buthek ngono iki kerumat. Ya <tipen> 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 <Halo? tipen> e, FIFA. Eh, wedake diglowingi karo sing lanang. Mulane wis ta, nikah ora ayu ora popo, sing penting kerumat. Nek buk bahagia no, awa awake kerumat tetep ayu-ayu dewi. Pun-pun, bon, bon. nomor siji, kesusun nyugai tamu, nomor loro, kesusu...